Jadi tradisi. Alhamdulillah gitu. Tapi ya kabar mapek. Pangas tuh nipun wilujeng bakas kuarasan Mas Gondro. Ketoro bagus. Jadi cahyamu sumunar. Amin alhamdulillah. Tidak klemu sergup prihatin. Alhamdulillah gitu. Bisa ngupani keluarga kandik kecil. Jadi aja nurun karo dulur tuwo. Iki. Sing ora kena tinggu jomu. Alhamdulillah baru kan. Iki. Bisa kejamu uci Mas Gondro. Sakon dolipun kados pundi Mas Gondro. Iya aku. Iya selamatnya untuk pendungamu. Apa-apa tansah kecukupan nanti aku sangat sorong. Betul luwe langing cukup. Cukup. Inggih. Sing penting wangi cukup. Inggih. Leres, leres, leres. Kabeh merak aku kandha to. Kabeh iki mung ngincipi. Leres. Ngincipi dhuwit-dhuwit, ngincipi ora dhuwit-dhuwit, ngincipi luwe, ngincipi wareg. Saestu sedaya menika namung imbo kalih menapa bang. Dados perputaran anggenipun siklus di atas siklus di bawah kok kedah dipun tampi. Dadi wong iki nek pinter sregep maca sregep sinau sampeyan. Leres. Omonge tutut cepet. Nggih, nggih. Bidu karo wong sing ora iso. Leres sae. Dulung Abdul Wong kok. Nggih, nggih, nggih. Kuwi mergo apa? Nek ora ditemenu. Sakala enten sing pinter nggih enten sing bodho. Wong iki pinter ora ditemenu jenenge tetep bodho. Nggih. Dadi wong iki punya pendapat. Oh, ngerti. Ketika kowe golek kawur aja rumangsa weruh. Nggih. Manfaatkanlah masa sehatmu sebelum masa sakitmu datang. Lah ya kuwi jenenge pinter karo basa bu. Nggih, nggih. Beda karo kakanganmu. Kados pundi Mas Badra? Yo ora iso ngomong apa-apa to. Sinten? Niki to. Lho, tasih dereng ngomong kok. Terate koni yo kelancang. Isane mung ndongake wong mati nek kuwi. Niki niku lho pinunjul lho Mas. Apa apa apa. Lho, pinunjul saestu. Mami penjenengan dangu menika nembe kemawon medal unek-unekipun. Gluduk. Apa? Lha kok kita. Ora ngerti sapa sing dalem ngono lho, dalem ngono. Gluduk. Dalem. Boten dawuh simbol. Ayo. Lha iki maju kene. Sedhiko dawuh. Menika pancen lah. Yo kuwi digawe terus. Oke, pancen lah dibeteng sekeco ngene lho. Ngene sing apik kok piye. Wah, lali. Lali. Dadi maju kene lho. Sing dawuh maju ning ngarep. Wis tak jauh sini. Iya, iya. Dadi wong iki kudu. Pancen maju kluthuk menika piyenipun. Amin, amin, amin. Ah ini ki etika nggih niki. Iya. Mas. Sesuk-sesuk neng iki ngangge budaya. Lah usah amit to. Ya amit, ya amit ning terus takone ora nyandak nggon tawon ndas ini iki. Ya ndek ndas sak nggon-nggon kok ya. Mboten jauh sinuwun. Alon ya to Gus. Banter ora. Nemu dandane ndi kok sok abang kabeh iki. Apa? Sebilah tanggapan iki. Wah dandan iki delok, didelok. Ya rene sampeyan. Gay, dari padangan. Dunia ini lah pas toh. Lagu so wabang apa kalau bantu tonyo ni wang le. Dandang ini di delok. Berarti lagi dandan mirip. Lah apa? Dandan boleh ini mirip. Mulung tanggapan ini dandan dintek ni. Iya ni di delok toh. Tata rias ni di delok. Biar kabar apa ya? Saya Mas. Iya Mas. Alhamdulillah. Apa biar kau bawa jenis pasukan yang tanggapan ini? Antrian Mas. Aku belum kabar kowe. Mosting yang Facebook. Tutul antrian teluk dino. Rombongmu kok dol? Payo piro kan? Anu, ini kok betul kalau dol, dobrak polisi. Jamalu, jamalu kan kukut kok. Dodol bunyi, jamalu kan kukut yuk kuculuk. Jam 5 ini kok kalau nyuruh rombong. Jam 6, jam 6 nonton dagangan. Dasar. Jam 7 gedok banyu, banyu buk, jamalu kukut. Jam sawah kalau mulai nangis. Nah, kulaki-waki kebal syukur kayak belionya masuk gondrong. Itu piyai yang kebak syukur ki kaya beliaunya itu. Ah syukur kono nek sing didol gak pernah didol sing iso ngumuripi.
Kalau aku kita berapa? Lu bangsa mu lagi gaman jauh si utuh kalau ini ngedal utuh yang ini, yang ini rumah ngapa? Kayu gue tak sembrono lho ngapa sembrono? Alahnya dewe ini mukti mati ini yang panggungi masuk gondrong lho bro, tapi kan saya berbicara real, realita ya ini yang perkara adol-adol jombo omong ke KB ini yang merasa ke lah nyapa dia mau ngomong di apa sini ini dugaan ini gue jual beli barang misalnya gak makna tapi bawa lo masuk gondrong gue ada dengan apa? Mas, yo ente-entean ente lo mas sih harus buka belnya enak apa pas gue orang enak leput. Wes, isen-isen rumah koyo ngene ta? Isen-isen omah apa? Omah kenapa apa lu gudang? Maksudnya Mas Gondrong iki ngeri. Wes sing kurang tanggap ngeten iki. Mas Gondrong ngendika koyo ngono kuwi karepe nggih ngunggahke derajatmu. Kok sa diunggahne wong cewek diunggahne. Ya nek paling ora sing diarani Rama utawa bapak iki ngene iki lho. Aja nganti anake iki nglakoni swara koyo sampean ngono kuwi. Ora salah bapak kok sik. Kowe pas dodol rombong kuwi kok to panganane apa? Sunduan Mas. Apa? Sunduan. Kulo ora tau tuku ya, Mas. Kok ora tau tuku piye wong kono dhewe yo ora enek sing dituku. Lah kok ngene lho. Ora tegese angkringan yo sunduan. Ora sing masak sapa? Duwe, ibu karo bojoku. Bapak ya bojoku. Lah lah. Lah ya apa bapak iki? Lah teko barang yo. Sunduan. Aku pengen ro untunge ngono iki kira. Untunge aku tak duduk kaget sama itu sedina mau duduk setengah angkringan ini viral kok mas sama ini ya pak angkringan Pak Jo angkringan Pak Jo Jaya ini kok gini ini kalau ini kok usus sedina telung kintal usus kok usus kak dia puyok juga dia puyok ini telung kintal ngantek puyok ini udah gak pelotot saking larisnya kok mas saking larisnya riannya juga apa? Daspite baceman daspite ini kok ini aku sedina aku orang truk ngantek saking gini sekok ini ngantek pite gak ada enggak sih lho saking larisnya mas antri ini dudon antri ini kok pasar lagi sampai kok mulut pasar lagi ini pertelon sampai kok pasar mulut mau tubuh enggak palah deh haris dulu ya leh jejek marah ya tentang tambahnya sayuran barang apa mas? Sayuran, tewel plus sedina lo ntar orang tegalan ini, niki, oh niki wong loyal kok sudah kaya gede kok mas, mangsane lho, omong lo, aku dikelongko lho ya, ngenyek ngurangin aku kira orang ngenyek rumun kok iso lo emang ndas pitik entek rok truk rok truk dino kaya ngene entek elek wong pesen tak ndas truk iki wong sing lu sing apa ki logika ngono lho lucu iki lucu ora kok nganti entek wong pesen dikek ndas truk iki dan lucu banget aku lek ngeleng goreng ndas truk iki lho piye lho sampe lek ngene yo goreng kok dhewe kok dadak kok ngusi wayange tanggapane bingung ngusi ndas truk iki lho anak sing rabeti karo piyai sepung aku lihat ketemu bapak ini lho paling ora sungkem karo piyai sepung lebur dosa kalau putamu nalika ana ing dina riyaya tibane ana ing dina sasi riyaya ki kanggo ngresike sesuker utawa dosa kalau putamu lho diarani Idul Fitri iki kembali ke fitrah mengembalikan sesuatu yang suci ngono lho. Aku ini kalau orang tua mau ngamuk gulinya kan mbak kira masuk gondrong itu apa jajan? Ya lah, masa ini kernet? Iya, kalau mau gulinya ini aku ini gerdik, tapi gerdiknya gerdik arah ini negatif ini paling buatan lah, ya ngerti dari ini masuk gondrong itu pambriye ngopo gak wayangan, masa ini tahlilan itu ya kok gini aneh? Gunung yang dijajar, aneh marang gunung pria wayangan tuh iya, ini masuk gondrong itu yang nenggaki ngopo ini lho dalang! Kok sok ngono bener GI. Aduh, panjenengan napa, Mas? Aku guyu, guyu. Ora ngono lho, sik guyu iki ben sing delok. Ya aku ki ditanggamu aku. Wong guyu ki lumrah, ditanggamu kan guyu ki. Pergo lucumu ngono lho. Wong guyu ki lumrah, kowe ora ngerti kok. Ya kok. Hukum fisik yang sudah ditanamkan kodrate Gusti ki apa ngono lho. Lha kok pripat ki nggo nyawang. Loh, ira nggo ambekan. Loh, ati nggo ngrasake tangan nggo nyekel sikil nggo mlaku kuping nggo ngruwake. Iya, sirah kanggo mikir. Lha iya. Lho lambe guyu ki lumrah mergo wong guyu ki duwe lambe. Lek duwe lambe mesti iso guyu. Sumur nek duwe lambe ra guyu ya. Kiki Mas, Mas. Ayo. Se. Pakai tak yang ganteng, pek
kok. Mas, dia mau nggih. Jarane sapa wong duwe lambe iso guyu. Sumur ki duwe lambe. Leh, ati-ati aja dolanan ning apa pinggire lambe ning sumur tiba keceplung. Dadi sumur ki duwe lambe, kok ora guyu. Heh. Koyok. Kae iki mergo ora diwenehi guyu, mergo ora diuntu. Lek diuntu, mesti sang guyu. Gaji untuk tok. Ayo. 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 Mergo mergo kae orang duwe gaji ora di lambe. Lho. Ayo. Ayo, nek di lambe iso guyu. Sumur, sumur. Lah iya. Kok kekel. Mergo ora diuntu. Lah iya gaji untuk tok. Mergo kekel kok drop. Sesek Mas. Kae mergo ora iso guyu enek matane mergo kae. Lah mergo ora enek matane. Lah enek matane wis iso guyu. Udune ndek motor ora guyu. Ripon Mas, ripon jenengan ngatasi. Lah bocah iki lho kenjingan dajal kok. Udah ini dajal ku lho iblis. Ora lho kowe iki nek dijak omong ki ngekel bae kok. Tapi kan bener apa lah? Lah mula iki kowe kena kanggo sinau. Nuwun sewu Mas Gondro. Mula sing dinindikake Mas Gondro iki apa? Dadi seniman-seniman sing kaya tawon. Waduh, ngerti ora lho. Lho, la iki to. Tawon to ya to. La iki. Tawon ke wujude ngerti Mas. Ngono. Ngono kok nek jogle di. Nggih, lho. Kita kei tema tawon. Lho, nggih. Wujude mung kewan ning iso ngelenehi rejekine wong akeh. Lha apa? Lah ninggalke rejeki Mas. Iya. Mula dadi wong iki dadi kaya tawon, ilmune tawon. Teko nyenengke tur ninggali rejeki. Nyatane neng pomo tawon kae omah dinggit omah tawon mesti ana madine. Lah kuwi yo. Mesti ngasilke rejeki. Lah kuwi bayune larang. Nah kuwi lho. Batu bayune larang. Lah kaya apa kok dadi batu? Lho. Iki bocah iki. Tawon kae mesti ngasilke madu. Lah kok dadi madu? Lho, mergo dintup. Lah dintup mesti ana madune. Kalau jengkinge dintup ora dadi madu ya. Jenengan lu ngowe tema salah, Mas. Ayo kalau monggo. Nah. Ayo. Lho, lah iya. Ayo, ayo. Kamu iki nyapa yo. Kalau jenenge disupit jalan, terus iki ditutup ya ora duwe. Maju. Lek ane supite. Ane supite? Ditutup. Ane supite? Mesti ane tupe. Cuyuhe disupit ora ditutup. Ning ane totoke. Lek totoke mesti duwe supit. Bulus krok-krok ae ndek totok ora disupit. Ning lak gulune dawa. Lek gulune dawa. Angger gulune dawa mesti ane totoke. Tinggi segede dawa. Mesti duwe totok. Banyak iki duwe dawa nek totok ya. Ning lak bathuke nono. Oh. Akhir bathuke nono gulune dawa. Lah iki nono ya nduk. Tombok gua rono iki kualat meneh lho kowe. Gua kok lek sembrono. Aku lek sing tak ngomone iki dungone akeh. Nggih pun Mas. Sakjane limuden. Lho, saestu Mas. Niki dadi mudin seminggu di demo mayit Mas. Ya, ngene. Ale dungan nek nalkin salah. Lho, dadi mudin saulan langsung di Quran apa niku? Demo, dipecat di demo. Lho, lha ngopo? Korupsi. Lho. Lah mudin iki korupsine apa lho? Berkat. Lha kok iso? Lah mesti go berkat wolu kok. Lah iki ketara wong gak nduwe sik iki dadi juru kuncine omahe apik banget. Juru kunci pripun kok saulan ya dipecat kok. Lho, saulan sik di demo meneh. Demo nek dipecat. Lah perkara apa? Korupsi ya. Bisa korupsi? Korupsi. Korupsi apa? Maesan. Karena caranya duduk-duduknya mati ke benturan dikepung oleh katanya ini. Alah. Kalau duduk mau mati, mau niki lo. Dek wingi malam takbir. Ajeng desa bapak mawon. Niku pun repot tau Mas? Repot rasa tekan titik rambobo lo. Niki, niku dek wingi ngejak desa. Teng sarane bapak. Nah niki, kening lo. Ya, kening. Teng sarane bapak niku jam rolas bengi Mas. Jangan lo, tegul lo. Kula mulai kene bali papan. Lah kok niki niku kula kenteng arep ora gelem. Kula sing kenteng arep teng Telumbung niku Mas. Iya. Lah kok kula niku lak peteng beten ten lawange. Sareane. Lah kula niku go sentel bape. Lah kula lak nangis buku to. Oh, nangis wong bapake ki renek to. Bapake. Bajo to kene. Bajo lega niku. Nangis buku kula ora mentel, kula ngalih. Terus genti niki. Ngono, ngene bapak kuwi. Lah kok niki langsung nangis buku. Langsung diprok Mas Gondro. Lah kok waduh Pak sepurane Pak. Aku karo joklitik ora iso dhisik ning sareane bapak muga-muga bapak jembar kubure padang wedhalane. Lah kok teng burine to Mas? Apa bener to iki?
bener lek muni iki mang nggih lah kok terus kula deloki lho iki sing ditangisi sapa iki kamu kok bengi lho mas iya lah kok kula sentawa bengi ten iki lah kok maisane tulisane Yamti kok dicucu lego aku ngono lah niki kowe ndodok ngene ndodok pamane niki terus kula cablek eh mas iki maisane tulisane Yamti lho sing goblok iki kowe bapak iki lho sebelah iki lho sing goblok iki kowe ngopo anggere jam kelas bengi bapak iki gendang karo Yamti ne kene kok malah jaluk kiriman gue karena oke kok kok eram lho mulanya niki kok gawe sandiran boten kenek mulanya dalu niki kok suman wonten dalepun Pak Yono ya no kalau lek gawe mampre urat gebuk malaikat lho dak dungul dungul sing ngomali ta ya napa dungul iki sing kene karo itu kok gelungan sing dalane tapi lho niki lho dungule kleru lan dungane apa bener to dungane piye kowe padang dalane jembaro kubure salah dungul kuwi lah kok saged bener iki peteng dalane cinta kubure lho bocah iki kocok kok bisa kowe lek ngantek jembar kubure heeh kok nanti kleru lah sapa jenengmu heh jebule Masa gue yang nyanyi ya? Aku nyanyi pasanganmu bukul nyanyi apa? Budi ya? Aja aku mau lihat ada jiut kubur ya? Nah itu yang bisa bawa, Budi terus? Ini gimana apa? Ji untuk buat nomor, mobil lihat nanti jembat kubur ya? Gak mau apa malaikat ini godonnya gede oke berani jembat diam atau mergo jembar sing bener iki ciut aku kubure. Lah kok saged mereka iki godone gedhi to? Heeh. Kuburane ciut gak iso. Lah, aku iki gak digodho. Lah diapake selentik. Oh, dadi ngono ya. Apa dango dalane? Salah, sing bener iki peteng dalane. Lah kok iso ngono? Nek ngentek padha dalane roh mayit anyar. Wah, iki Budi iki mayit anyar. Anyar. Roh iki. Ciut mosok padang. Heeh. Iya ya. Sing bener iki peteng. Lah kok iso? Langsung jur. Ndi mayit anyar mu ndi? Sik golek. Dadi Budi sik aman kok. Mega peteng, sik ana kesempatan. Apa enek taun 2002, 2022 terus malaikat sangu sentolop lho apa enek. Lambemu le omong kok anggen jebles wae. Lah apa kok nganu aku kok iso. Mula niki jane tuan niki Mas Gondrong. Tuan. Ning gon pemikiran nuwun sewu kula nggih mboten kok bandinge mboten. Anu pemikirane kurang maju. Saestu kok. Mula Pak Yono lak dawuh. Dawuh Pak, niki nek gak wayang niki alhamdulillah Idul Fitri menika siji gawe loro gawe. Sing siji gawe mantu putrone lan putrine, sing keloro karo budale TKI sing saka Legok. Muga-muga slamet teko Malaysia. TKI piye to? TKI sing wetok lagi budale. Lah kaya wong delok kok matane. Dagelane matan maling yo ngene iki. Matane saka ndi-ndi. Ini malam hari ini tuh pahargyan. Ya ya. Ndaune putra lan putrine kang paring asma nyatpun Mas Bali. Nah, kalian Mbak Kuta. Loh. Safira. Mbak Safira. Mula nuwun sewu Mas Gondrong. Namung sekedhik ular-ular kagem mempelai berdua. Iya. Dadi apa kecil. Loh iya iya no. Tuwe-tuwe sampean nome nom aku ning gon dalam nuwun sewu. Kerja keras, kerja cerdas, kerja ikhlas iki beda. Iya, iya. Jadi ini Mas Gondrong ini intelektualnya itu dono. Tanggapan orang tau lagi pisahnya komoditi. Rumah samu ya paling tidak tetap harus berusaha semaksimal mungkin toh. Iya, iya. Nuwun sewu Mas Gondrong. Iya, omong. Mantan lo kedah kagungan paugeran. Nah, paugeran yang boleh. Lima ur. Lima? Lima ur. Udah banter sepuh, kupingnya udah sepuh. Ya. Lima apa? Lima ul. Ya wis, Pak. Oke, ini sing ada kru cedak rungkut. Untuk sepuh, kokok. Eh, mulai celek aku sambut gas mung. Wis kok tanggal 30 ra jijak kapok kuwi. Seneng ku padu iki lho. Oh, lho. Sambat iki. Kok 30 ya karo kowe kok iso ndak. Sapa sik? Ha 30 ne dayu kowe ra. Dijak mlah. Bosok kowe kok mulai. Kok ora dijak? Kok ora dijak piye to? Langgar ane mek 2000. Tapi kalau kamu budal loh, jangan melihat materinya itu kondangnya apa itu yang dia masuk nah, mau lho bibir kami itu kok masuk isonin dia jenis kok ngedi masuk lah isonin suge kok ngedi masuk lah terus balas budimu apa? Loh, aku gak jawab apa, gak jawab balas budimu apa lah dua apa kok balas budimu kan saya mungkin iya lima orang itu satu menikah akun is kedua jujur
ketiganya dulur, keempat niko syukur, kelima niko makmur. Mula yang dikatakan satu adalah akur, wong yang wis sesandingan ten wis dadi bebojoan sinisan iku dundiweni jiwa akur dalam arti sebuah kata harmonis. Aja kaya kowe arep bojomu. Omongane wong ditanggap nyelem iki. Eh cantane ngono kuwi ta, modele kemaki Mas. Ya dek ora iso aku karo bojone. Ora iso modek karo bojone iki ora tau geger kok. Tak geger lho, bisu. Alhamdulillah, amin. Bisu nesune tapi. Yang kedua jujur. Nek wis omah-omah aja sok delik-delikan. Harus mempunyai jiwa transparan. Dadi yen yo yen ora yo ora, yen jaluk yo jaluk, yen ora yo ora. Lho niki Pak, kula iki lho. Sangke harmonis karo bojoku kuwi ora ngerti pandemi dek iki. Manak nek. Ana sing borotan, manak. Lho, aku kok iso dige produksi aja. Anak-anak motor enak. Ngono lah dadi usir. Sing sitok 5 tahun, 2 tahun. Sing mana nek iku sok ben kuwi. Kemani ya Pak. Kok dolane pantai go ransel wis. Kurang sampe. Lah kok kudune deponakno kek iki, Bangga. Bangga mak tamu sawule oteh ra apa? Apa ora salah kok wong iki. Anakku loro, kok sawule ora pulang, anakmu telu cek ketan iki bosok. Wong iki nek oke dadi kiai Ibrahim. Lho, berarti ki lho, dadi kopi kulan. Kulan dadi ade sombong ana ning pikulan. Sampe disi dadi bak kayak rincuk obyok ngene. Rumah sammu kos kaki iki lho, kok iso. Jujur penting. Telu. Yang ketiganya dulur. Yen wis omah-omah aja bedake. Kuwi sedulure sing wedok, kuwi sedulure sing lanang. Ngene. Lakone iki dalem dalemke. Yang keempat itu adalah syukur. Kuwi lho, dijelan iku. Dalam kata syukur iku lak. Lha dudu jenenge. Lah, ngene iki dudu kok. Ya iya tapi purwake. Lah nggih to, apa jenenge iki lho, kula ya purwake, jenenge ya purwake. Ya loro-lore lah nggih. Nah, itu ngoten. Dadi antara iki jenenge sepihak pitutur apa. Lah nggih, kan sepihak nek. Nah, ya ngono iki ape kok gedhe. Lah jenenge nang ngoten ae. Makmur jujur. Lah jenenge iku dudu aja nganti mlebu kuping kiwa metu kuping. Nah, iki sik kula nggih leres. Jenengan iso ngendikan to, berarti kudu iso nglakoni niku. Aja nganti. Jenenge wong sing ora iso nglakoni pitutur ape bakal ketelorop juwane. Lah nggih. Lah nek jenenge kaya ngono iki lah ya kula ngrungokne jenenge iku rumah nih, apa kata niku? Berarti jenis. Eh, kalau masuk mudunan nih warung kopi pojokan nih gak nih. Lah aku yang pengen jelas kayak orang rampung nih malah buat gagu. Gimana itu? Sini jak sebelah nawak mulu. Jelas itu. Lah aku ini gandengannya sopo, jajal tate koi. Loh, aku yang dinti sing ini hasilnya. Kalau aku malah buat amusi. Wong iki paling ora iki aku ki sapa ora ya ngerti to. Wis ora ngerti kok lali ngucul di sini. Ya aku lah dulurmu. Iya ya. Lah ngono lho. Ngono wong. Jujur. Makmur. Makmur. Eh jujur. Mas, apa ki jenenge? Ya dulur syukur nek wis kabeh kuwi dilakon antarané jujur. Hanya dulur ini kudu penuh dengan syukur. Nek wong syukure gedhe jur genepane 5 kuwi tiba makmur ngono lho. Sapa sing gedhe syukure mesti ditambah nikmat lan kemakmurane ngono lho. Iki lho tambane. Lah yo ngono kuwi. Lah iya, jujur makmur. Kowe ndak ngomong. Ora sandadakanmu. Ngomong. Lah sakarepmu, aku wis golek kata-kata yang indah kok. Ayo, tekono. Iki kowe ya iso, iki ya iso tenuturi to. Lho, saged iki. Ukuri mati. Lah nuturi anake men langsung minggat to, Mas. Ora ngerti lek produke pinter nuturi. Ah, monggo. Dadi paling tidak masuk gondok iki. Paling nerokne kiai sae. Lho, mboten. Kono muni dhewe. Nggih. Pitutur sesuai dengan pengalaman kula karo kahanan apa sing ngene teng motoku. Lah nek mater ki mesti ana tengerane janur kowe ngerti ora? Janur ki temanten kekarone jan ki pelaku lur ki cahya. Dadi dina-dina ki temanten kekarone oleh pepadange dunya, pepadange jagat. Dadi ngalor ngidul ngetan ngulon kuwi ora bakal ana rubeda apa-apa pinangan lancar gangsar. Nah janur digambar bentuke kaya ringin teng glenduk. Ringin teng gleduk dudune ringin iki grembel. Dadi yen wis dadi temanten kekarone ora bisa mbedake endi dulure temanten lanang, endi dulure temanten wedok. Kudu nyawiji dadi siji menanamkan jiwa silaturahmi. Silaturahmi itu akan membawa rezeki. Rumono. Lah janur kae ke mesti ana kembar mayang. Kembar mayang kuwi duduke temanten kekarone mayang iki madhep mantep manembah marang Gusti nindakake sembahyang. Seneng oleh ning aja lali karo sing kuwasa. Kowe elok. Rumono.
Lah kok nyalahne nenek aku ku lho. Kembar mayang dibentuk mesti ana hiasane kaya keris. Ayo. Keris iki bentuke menggak menggok yen wis dadi temanten jejuduan kekarone. Kuwi aja kaget yen nenek likanku kehidupan. Perkara gede ayo dicilike, perkara cilik ayo dilangi. Walah musyawarah untuk mencapai mufakat. Cetok. Dibentuk meneh hiasan nenek bentuke janure kaya kupat. Kupat tingkat wolpat. Jadi tutuplah lembaran yang lama, bukalah lembaran yang baru. Lho. Nenek kaya lepat. Lepat ki lepat. Lepat. Pokoknya orang yang jangkauan itu. Lepat. Kudu ditilep kanthi rapat, ditilep kanthi rapat. Rahasiane keluarga kudu wong wedok kudu menyimpan rahasia sing apik, wong wedok kudu menyimpan rahasia sing apik. Lah kok terus dibentuk janure kaya manuk? Duduke yen temane lanang kuwi di manuk. Manuk iki aja didelok manuk, manuk iki filosofi. Manuk iki mibel sak nggon-nggon, mibrono. Tapi mulih digo nyukupi keluargane kuwi. Tapi manuk kuwi biyen santai ya. Loh, ngawur. Saiki mundangan. Kabeh kuwi mau dicek kuwi ana debok. Debok lek wis teman-teman lanang wis ngadeg sing entuk dak bok. Oh, sing ngadeg semangat e wong entuk debok. Iki lho Mas, pinter saiki. Kula iki jane ilmune king niki. Lho, Mas, lho. Mboten lho. Lah awakmu iki. Ambo kaya ngopo niki lah bathok bolu isi madu. Pedot iso. Lho. Ampun mle kok kula panjenengan mawon lho. Lah tak ketopo? Wis, iki sik ketok iki. Sudah ketemu. Yo ketemu wae kok. Jangan takut apa. Sing angel pisan iman-iman utek lek mikir. Kowe mbok ora sapa. Pertambah karo perkali ka asline piye? Sing hubungane karo mantan iki lho. Nyapa kok dadi mantan mati kabeh. Mantan iki lho. Karepe mantan iki yo penuh dengan hitungan matematika. Itu kudu matematika. Nah, manajemen wong wedok. Nah, manajemen wong wedok yang iso penghasilan itu jangan melebihi dari pemasukan. Ayo bener kuwi. Besar tiang daripada pasak. Mula pertambah karo berkali kan hasilnya kembali. Kalian ke istilah. Kue berarti lah sekolah. Sekolah. Jadi ditambah karo dikalek ke hasilnya. Akeh dikalek nih Mas. Oh iso. Dan kini. Aja nggak begitu. Sisi kali sisi. Sisi. Sisi tambah sisi. Lulu. Bukan tuh. Tambah. Ngomongin pinter sing tua atau sampean. Pinter sing tua orang ngekel toh. Ono lho, nek nggon hitungan matematika tuh Mas Godrong paling lho pakarnya. Siji ping loro. Loro. Siji tambah loro, telu. Ganti. Tambah. Berarti kali karo tambah itu kayak tambah. Tambah karo dikurangi akeh ndi? Kok sing aku wis ngerti, aku aja kritik lho bener. Ora lho, sing aku sampean lho. Oh iya. Tambah karo dikurangi akeh ndi? Oke, dikurangi. Lho. Jomo sopo? Pojo. Yo pojo. Lho kan sopo jane? Sopo pojo? Siji tambah siji. Siji tambah siji. Ambe siji loro. Siji kurang siji. Siji. Siji kurang siji. Siji kurang siji. Loro. Obat nyamuk ya. Sampe itu obat nyamuk ya. Siji enggak? Kurang karo siji tadi loro. Tapi kok cepat mendadak. Bak nyamuke bawen dak tetes ning mripatmu lho. Oh dijak omongan karo Mas Gondrong kok iso 3 kali 4 piro jajar? 12. Ah yo salah. Iki lho. 3 kali 4 iki 6000. Lho iso. Eh budalo nek fotokopi, Mbak 3 kali 4 tetep 6000 Mas. Wis menang cetok kowe. Lah iya to. Ya bos, penting sawah. Lah sing penting sehat. Diganti yo. Loh, diganti. Sing tak iki ganti di wene tembang. Wah, ini tembang itu? Boleh. Wah, cocok. Sini, bos. Siapa yang ingat ini? Aku lapis ganti sopoh. Ini, ini. Budi. Ini nomor loro. Cok, ini cacil ini jadal. Ini, ini. Ini. Oke, kini dua rumah samu bos yang sopan dulu lho. Mau gombak dulu, mau biye. Ini udah mau berdiri, ini jadikan nanya-nanya tadi. Apa? Mas Gondrong itu sesuatu pasti ada yang baru. Dijit, dijit, dijit. Walah. Kok cekal tangan ini ya nyapu celintisan. Ngongkon bocah ini biasa ini mau gombak. Ayo manus, mandak cok ke Mas Gondrong. Sak jenis ini aku ya rada gila nih ya. Dituluknya biar menghargai. Nah, ini loh, untuk bocah ini ikhlas. Apa-apa diweneknya. Gue cipi apa ya? Eh, apa nih? Suara nih. Suara nih. Jajal mbak, ini
Niki gawan penjaran mas? Iya. Wah elok tenan. Bocah iki kita ayu iki, kita wibowo. Lah kok iso? Ulung tok iki. Endi? Endi? Ulune ra tau. Sampeyan kok ya roroh ta mas? Kita wanita yang kenapa kok Candra iki? Lho lho. Lho sewu mas Candra. Wanita kalau berbulu banyak itu menandakan wanita yang suka memanage manajemen perekonomian rumah tangga. Saya ngomong sapa? Bujuk iki ulung tok. Lah kok iki? Rai iki ulung tok. Lah kok iki bojone sampean iki mau bodho ta, Mas? Ana iki dulu. Wong layak. Didelak ta ngono iki nyon sewu Mas Gondro. Nek wong wedok iki nyon sewu nggih. Heeh. Astane iki nggon driji iki metu wulune. Heeh. Ahli ibadah, ahli zikir, ahli wirid. Terus kok iki lho. Nek nggon gudeg kidawa, iki ndudokke piyai sing taat agama anggar krungu adzan mesti ndang ngandak rukuh budal ning masjid. Ya, bener iki bener. Iki lho bocah iki. Delon anggar batuke kuwi kok rambuté ting serawut-serawut-serawut ngene iki. Enek sinome. Lho nggih, enten sinome pun. Biasane ya sinom ya sing limasan, ya lucu ngoten iku. Iki dudake yang pemikir masa depan keluarga. Nek bisa utuk kentole utuk. Heeh. Suwi aja dirabi. Lho, lha ngopo? Lha nyapa? Haji, haji. Panganan dhewe kuwi kok iso. Enggak telu ning ngene kan lho. Sampun sapa, Dok? Jare, Mas. Ajeng. Heh? Ajeng. Ajeng. Iya. Iya. Sip, Mas. Iya. Aturno saiki tembang sing pasangan sik ya. Iki iki lho, apa? Kapane apa aku nderek sampean? Lho, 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 aku lagi bocah sampean. Sampe apa, Dok? Lah, jenenge balekne kula. Lah jeneng lagune apa, Dok? Lah aku pengen roh kemampuan lo bab lagu lo. Lho aku kan jelas pengarang. Bedil ngawi. Iya coba. Lho lho lho. Anu semu mas, semu mas. Si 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 si. Si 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 mateng. Si mateng. Nen nen. Atap nen nen. Jereng nen. Jereng nen. Gue kalian apa mas? Gue ngaruh ceng. Gue sapi ceng. Sapi. Uji wajah gue sih. Biar aku kangen. Waduh, cahaya guyu. Kuwi nek kuwi ngadane jenengane piye? Biyen aku kangen kangen karo sliramu. Tak elus-elus fotomu nang dompetku. Biyen aku kangen. Nek mriki suarane panjenengan apik kangen karo esemu. Sawang-sawang fotomu neng dompetku. Jawaban dong. Yen pancen istri. Kenapa? Kenapa iso ngono kuwi? Duduk kuwi kok iso. Iki tambang kok enggak iso. Tambangane rada romantis ya Mas Gedol. Akakmu dok, akakmu Mas, akakmu Mas. Iya, aku kangen kangen karo seliramu. Tak elus-elus pipimu, tak elus-elus janggutmu, calemone pundakku. Ampe puas rapane. Bojone rame ngene kok wetu. Ning omah yo belok iso. Dadi ngene-ngene, pamane ngene, Mbak Lusi pamane, Mbak Lusi pamane. Niki kali kula lha aku memperagakan sesuai dengan lagunya. Heeh. Ampe iki nggo jajal, jajal. Aja nutut sampe ngarep iki jajal. Pamane. Lah malah mbok bagi sampe dimoro. Kosek kau sawangan yo. Akate ya Gus, akate ya Gus. Iya juga. Kowe iku lagune manut aku wae, rasa kusuk. Bagus sih sesuai dengan kata-kata saya nggih. Siap. Iya anakku kangen. Kangen karo seliramu. Tak remet-remet tanganku. Tak belah. Apa jalanku bakal dindi. Wes asirku lebih tak tira sing nyanyi ta ngono. Tak elus-elus rambutmu ngalemone dadaku. Apa kowe ora krasa tak paten sapa
saben dino. Rapa kailan foto muning jompetku. Ajak mas jemput temen. Nyanyi yang Jajan Mbak Lucy sing praktek nih, Mbak Lucy sing praktek. Manut omong aku ya Mbak, aku lak ben tak jajan. Maksude pripun? Dengan segera. Oh, aku yang ngono ya, ya ya ya. Agape turun. Oke. Mugi paga, paga iki. Kuat suara. Enggak, enggak. Ora kuat njaluk tulung kancane. Nang mirah kok piye kok. Ya tak warai jajan. Jajan Mas Badro. Ora usah aku. Niku lho, niku. Ora ada seberapa niku. Kira contoh nih, lah, betul, betul. Iyan aku ra kangen kok. Ora kangen iki piye? Ora kangen. Oh iya iya. Wong nyedek aku iki lho. Sing nyedek awakmu lho. Biasa 1-0 2-2 0 wong seret. Iyan aku ra kangen karo rupamu. Ora kangen. Tak kruwes-kruwes lambemu. Tak remet-remet rupamu. Banting neng arepku banting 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 ya pak piye kowe penak kelas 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 ya terus baru di terus tangane pawosing ora aku lemu biasa sok kluyuan ngono ya tak kowe ngono ayo yen aku wah lagu ngene iki yen aku ragu aja ragu-ragu yakin. Piye to? Kono paling ora duwe apa kok duwe tembang. Tembange kondang kabeh. Napa? Lho. Tembange Mas Gondang napa mau Mbak Lucy isi kondang? Titip kangen. Nah. Ayo, apa? Memanik. Lho. Kahanan. Kahanan. Lho. Celeng mogok. Lho kuwi, manusamu kondang kabeh. Celeng mogok. Celeng ganti, celeng mogoke judule ganti. Apa? Celeng tabul. Lagu yang dua lagu apa orang? Tali lakno yen aku kangen suaranya suaranya elek jeneng ngono lho rupanya disini dari anak iya api kangen kano sliramu ngerok suaranya ngerok api bagaimana anak kanya ya lo biarpun bagaimana karaktermu sendiri yang dikeluarkan. Hien. Mas, tunjukkanlah kehebatan kamu. Lagu mu lebih muka ngomong ya apa tujuan ini? Ini gua modelnya api tapi kecil. Modelnya gitu. Rambutnya. Ya lagu kangen. Lo kano jet. Mana lo tadi pel? Ayo drame. Dan aku kangen karo selira tak lus-lus tak renek-renek tak selentik-selentik tak ibeng-ibeng kok tak ibeng yang nyanyi koyong ini kira-kira susah singkat sampai yang ayo, sudah tanya Caca, bikin aja ini ilusi apa ini? Loro orang apa? Suaramu itu loh api karakternya seperti penyanyi rock luar biasa, totalitas ayo, Caca lah, tenang mas Termina mati ngawi dolananku terminal mati yang ngawi terus
api kan tuh. Pulau kok bunuh diri. Bentar aku kok. Tangan. Bentar aku enak. Rasa ini pundak ini. Banyak pundak ini saya api blunus. Iya. Berarti gak ada HP. Nanti di. Takin mamak. Masalah lagi lemak wih buduan terompet seorang seniman seperti ini kalau tidak tanggapan selama 2 tahun ini Bang Sewa di Corona kon tunggu dulu carane duwe entek piye sing muni ngarep Saya mau ngajari. Anu jajal, si. Rudung ya, so. Kelab rupi lah, kelab bandi. Gek. Nah, ayo. Ini lagu di channel pun beten. Kan ku titipkan. Kimu. Sam dong. Oh, si. Nah, akan ku titipkan sampe anu Nah, kuwi iki sing apal nadane Gus. Kita awakmu gak. Nadalana Gus. Nah. S3. Nyapo ge S3. Jajal contohna sik jajal sak kulo rali. Kan ku titipkan dia, kan perjuangan untuknya, dia kan dia, sayangilah dia, seperti ku banyak yang dia, kan ku titipkan. Perjuangan untuknya, bahagiakan dia, sayangilah dia, seperti ku menyayanginya. Paling tidak ucang lo. Kuwi ning kene arep ngetokne telebae ngene kene ngetokne tek kula. Lho nek kula niki mengkonsumsi berbagai genre kok Mas. Niki wis sing nasional. Dereng sing lagu-lagu barat Suriname, sing Suriname. Ayo. Uang sani sapi mitati epidol sari. Maju ning klimpik koyo ngene kuwi ra iso. Sing miwang siyo mirasa pisang putu uang sani sabi mi ati epito sari simi wang siyo minosa pisang putu biprimi sameta kiu timi bi lesi u pribri love mi wang to me then I will say nah iki lagu niku lagi sak lho Suriname rasa lek diayaki kroso lho lagu beten mleh nek bocah sing sak kaya kluntuk iki golek-golek apa ki mergo ya kurang pengalaman kurang kreatif Mas konsumsi publiknya kurang aku marah iki apa jenenge iki genre saya itu adalah budaya jajal dong sisi Pak belok Pak di oh Mas, tur. Lagu ini judulnya Janjimu. Oh, kolaborasi karo tradisi Galang. Ning Rege. Jajal kowe tenangan lho. Ya. Wis pacaran lho. Siji. Ayo jajal.
Si. Iki ngarang langsung ya, Mas. Lho iki. Dadi ora kok lah ben. Lah lah. Kalau niku improvisasi. Improvisasi. Jajal-jajal. Aku wis duwe janji lho. Ngarang seri ya, Mas. Kumpul seri. Janji. Kalau sih piye prosesnya? Janji mu mas, janji judulnya janji janji sabar, patang gak ke susu sampai tutur orang api tutur ini senggaan nih meleku gendeng sinom janji sabar, patang gak ke susu sawahe jembar-jembar cangkemmu kakean watu gak usah ngomong kok lagu sing sesuai berbobot Mbak Lucy menjadi Mbak Lucy api lagu mas dong Mbak Lucy menjadi kalung mas. Kalung mas perannya baik, ini perannya baik. Oke, tapi sadere kalau Mas Diki ya. Dipun wekasi dumateng tuan rumah. Ha? Dimohon doanya dumateng panjenengan sedoyo ya. Sing rawuh dan niki. Nyuwun pangestunipun supaya Mbak Lia kalian Mas Zainal putra bapak yang pertama ya. Dereng kagungan momongan. Amin amin. Nyuwun pandungane mugi-mugi bigebar hajatan menika diparingi rezeki. Amin. Benjang sakit kaki. Insya Allah ulang kas meteng. Amin. Boleh kuing kok kamu. Ngomong aku juga. Sementing kamu konsumsi capar. Konsumsi capar. Iya. Masuk godong biar tahu keling. Dok. Belum biasa. Keling. Koneng diri kalian. Bah, bahaya. Mana kuing ya? Kuing iso. Sabar. Sabar. Lo tahu dia kenalisan meling ulo. Tuk penghuni. Orang tahu mas dari gajah putro. Orang lima tuh. Lo kemana? Lagi gue kayak gue, orang gue neng Serono. Eh kan gue, lebih nanan kau ngelihat bayi. Gue, gue koneng gue tak mau. Oke mas, anu Mbak Lia, Bejing langsung ke Galuhi Paksun. Insya Allah diparingi Sarono. Eneng lagu nih. Eteng lampai, insya Allah rong ulan kas bobot. Amin. Lek rong ulan yo, patang ulan. Lek patang ulan, bulung ulan. Tapi insya Allah bakal gue momongan. Amin. Amin. Yang penting ya. Ayo yuk, kebawa yuk. Kalau mas, iya kalau mas. Aku bener enggak tahu dia ngomong. Yo orang timu mana kon bukan. Eh Budi. Sampai nek kere Budi. Aku dhewe kere Budian. Budi iki termasuk bejo ya. Kabeh turune ketendang kesusahan musibah. Tapi dhek oleh wayu. Eh, wayu. Oleh wayu dhewe lek biyen kan biyen kan duwe sesuatu sing dheweni lah sing marai cara wong nek ngarani wong jaman biyen wong ora sak bane menungso ya. Nah, basa ketendang kurunai dhek duwe kasampurna. Apa? Malih bagus. Kiraku untune kesambar bledek. Dadi malih proton terus ning kembali ban saiki. Nah, ngomong apa lah kuwi malah kaya cutik dikang ngono. Ngomong apa? Kagak ngono.